kalau yang ngupap? Hah? Yang ngupap di kalau yang ngupap tas kundur. Iki ndek Pak Untung mang pun dijemput Yangti. Kilo sila gak percaya praplek mben iku seminar. Enggak. Deh, gak percaya mben seminar. Budal Jumat pulang ya pulang apa berapa Senin? Lho. Tak omongi. Lek seminar iku guru SD Bambang ambek guru SD Beringin sing wis pensiun. Enak. Enak jarene. Iki mimike lho tekan. Ketok iki tekan iki. Lah. Wis. Oh ya. Wis dadah yang ngupap. Dadah yang ngupap. Dadah. Yang ngupap tas lho. Lho. Ya wis ah. Kok anu dawuh ana meneh yang ngupap lek mben iku yang tinggi nderek seminar. Enggak oleh. Kok gak oleh? Wong didaftar ora oleh. Enggak oleh. Dipecat ae. Loh dipecat. Dipecat ae jarene yang ngupap. Kok wis wis ya dadah yang ngupap. Dadah yang ngupap. Hei, wes ayo balik. Ayo, selak ngaji. Jam 1 lebih. Jam 1 luwe, Nduk. Wes jam 1 lebih. Mben neneh ya. Ya, saiki pulang ya. Ayo, ping piro? Wes ayo. Ayo. Ayo mben neneh meneh. Kok tambah ngono-ngono? Ayo, wes. Wes ya. Ayo. Lah napa kok ora gelem dijak balik kuwi ya apa? Loh. Ya apa? Pamer. Oh, iku lho yang sangu yang. Lah. Bisa. Ya ikut timam ndek omah ae, Nduk. Ayo. Wis ya, pulang ya. Ayo. Loh. Ayo balik. Si. Wis ya. Kok kata masih teh. Ya. Ayo kita nak dulu. Ayo, Rika. Wis ya, saiki pulang ya. Wis pulang. Kita pulang. Kita pulang apa nemu apa. Oh, iku jenenge Ranti, Dok. Oh, iku boleh dimakan iku. Iku Ranti pedin sing ireng-ireng, lek metek sak gagange. Nah, kok dicuci tekok omah. Nah. Oh, iku jenenge Ranti. Nah, iku nah ireng lah iku. Nah. Anggur iku. Anggur Jawa. Anggur kerdil iku. Delak-delak-delak ndi. Rai. Lah, anggur kerdil ya. Oh, lek sing ijo ngene, Nduk. Nah, ayo. Wis ana kana mana? Wow. Ranti jenenge. Apa delai? Ranti. Lah, apa? Ranti. Kene ya, kene delai. Kok bapak cek pirsa? Jeberno tanganmu. Lah, pik ya. Wis pulang ya. Pulang ya? Ya pulang ya, pulang kita pulang. Dalam dikit. Oh ya di dalam deh, apa ya? Dek sayang ti. Dalam dek sayang ti. Singkasang di singkasang. Sik. Dalam dek sayang ti. Siapa ini? Ki dalam kono dari sebelah. Ya, ya. Wis cemplung nol dek sayang ti. Siapa apa mana ya? Nol. Wis cemplung nol dek sayang ti. Yo opo ketok ah? Ketok ah sayang ti. Endi sih? Enggak lho, kolo, ketok kolo. Yo. Yo, pulang yo. Oh, pulang. Nesak Ranti. Wis pulang. Hah? Ekstra. Endi sih? Ekstra nari. Yo ibu, ekstra nari. Wis ya. Wis tasmu sangraten. Ya wis tase sangkleten.
Wis emoh aku ora iso. Lo. Roto lah nek kono, Nduk. Wis aku kok gak iso. Tanganmu jandine iki. Lho, kok wis. Iya, tapi no yo angel kok. Wis ayo pulang apa ora? Kon selak ngaji ya, yuk pulang. Ngawus. Ngaji. Enggak le. Wis. Mangis mari oleh anggur ya. Iya, enggak. Dadah, dadah. Endi lek dadah? Eh, dadah. Walah. Emplon. Awur. Wis, ayo.